Propandemen wayang kulit klasik gagrag Ngayogyakarta jangan sampai ketinggalan, dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan bagikan channel ini agar wayang kulit gagrag Ngayogyakarta tansah anjayeng bangun.
kaya mati palukti dan sebagian luka purpur sakur kekarat ilahik Om ilahik Awik namastu rawasidam Awik namastu silat rindang jagat karuno Siran tondo kawisisaning bisana sana sinawung langkung minangka estu maksir santun lampahing budaya Cinantur tutur katula tetelo tulat preh lading paradya binersita rupama paraming neskara karantya diatum ing jaman purwa ini sudah trakang dinama-dama pinar kita mengkala temandu rekam wasananing bumita tanduk pek pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggung sang Purwakanta anenggih pundhita kang kinarya purwakaling carita sak mangke kang kahedwati dasa purwa basa siji adrine dasa 10 purwaraning kawiwitan senadyan togo melaring jagat percapada kathah titaing jawata ingkang kasungsunganing akasa sinaga marang Pratiwi
kabeh samudra loya kagebenging luhur kepadangan Sang Surya kasinenan Sang Candra senajan to kathah ingkang samya anggara raras lamun upaya sewu tan jangkep sedasa satus bisa mujudaken tiga kang kinarya purwakaling carita anggih punika warnanira gelaring nagari Dwarawati ya nagari Dwaraka ya saged sinebat nagari Jenggala Manik. Keparenging Hyang Widiwasa nagari Dwarawati pinangka purwakaling carita awit kalebeng jagat nagari sinebat negari panjang punjung pasir ukir gemaripah kartata tur raharja panjangaraning do punjung dhuwur lamun katrajung sepinten dawaning praja sayekti nagari kang luhur kawibawani jembar jajahane dhuwur kukuse jero tancepe padhang obore kandel bebetenge turta tanpa wicalan wadya balane pasir samudra ukir gunung tata rengganing praja sayekti mengkeraken kisi ing samudra loya nengenaken karang padusuran ngiwaken wara ageng ing apit-apit harga ageng suh walit suh ngajenake bandara ageng karang padusuran kang dinapit-apit harga ageng suh walit sinawang saking Mandrawa candrane kaya temanten anyar kalau tulus Kang Sarwati nandur dadi jirawi murah Kang Sarwati luku agemah soripah basa gemah kathah para kawula ingkang tumindah dagang layar nang Kudarina pantara latri datan ana pedhonte datan nyipta prengga bayaning marga labet boyana kasang sayaning marga dari pakatondo sangganing para kawula ingkang mapan wonten nagari ing Dwarawati boten ngemongaken lebet ing kitha sirajan ton jawe ning kitha bocah ing arga peperenging gunung kawistara jejel riyel apipit jejel riyel uyel-uyelan bebasan tumpang talang tumpang blandar tepung cukit adu tritis papan liar katemahana rupa awit saking gemahing praja karta katandha para kawula eca manahe nungkul desa ulah tetanen Kula wulu daling Siti Pategalan saha Siti Pasabenan. Awit sanggari para kawula kang kepareng among Narakisma nindakaken sabdaning para winasis babag katetanen. Boten mokal. Anggenipun dawaken duka tanem tuwuh. Datan wonten ingkang lepat petakanipun. Kiraken cara sinebat panca pambudidaya. Saking petelja sanggiya para kawula ingkang kepareng among Narakisma bangsa nagari Dwarawati ora Kang Sarwati numbas pajeng Kang Sarwa sinadi murah boga kalawan wastra sedaya kalih saking Durjana katebian dening parang muka ingkang kinarya pratandha ingon-ingon Raja Kaya Raja Darbe para kawula alit ingkang mapan wonten ing karang Paradisan Awarni lembu maesa wendo ayam kambangan kuda lamun rino aglan wonten pangonan hilatri bali kandhangnya sewang datan wonten ingkang cirancangan raharja sanggaling para kadang sentana para wadya sumangono para kawula nagari Dwarawati wonten ingkang tumindak cecekelan cekar baksa panugalanipun
Trina Pantala Rati tansah sayeng saeka praya ngangkat karyaning praja junjung derajate nusa lan bangsa saking ageng perbawane Sang Natadara cara sira hajrih Wilalating Nalindra kapunggal semanten candraning nagari Ndarawati lamun ginunggunga salate dadak ora pedhete pindha wileting tirta saking pucake Kaldaka sinten ingkang kepareng asta usaraning adil nagari Ndarawati boten panjenengan Nalendra sak ngrat jagat Pramudita ingkang kasungsungen ngakoso sinangga marang pertiwi kapit Samudra kagem bengi suhara kepadangan Sang Hyang Surya kasineran Sang Hyang Candra dasar Nalendra kanthi sukma kadang dewa sinten dasa namanira Sang Nata dasa 10 nawaran Sri Ratu Narapati wis mestani jejuluknya den kunceni sedane den dadhaken Nalendra Ndarawati penanga jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Sasra Sumerna ya Prabu Lengkama Manik ya Prabu Danardana ya Prabu Kesawa ya Prabu Wasudewa ya Sang Narayana Giwang Katon Nalendra ketemu Candraning Ratu Dandang Kasipat Jangga Kuntala Manik jagat lega binusul sari dasar Nalendra pandhal maning Wisnu telung perkara Wisnu Murti Wisnu Maya Wisnu Anjali ingkang samangke jumeneng Nalendra wonten nagari Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna kawistara ageng perbawane dasar Nalendra preksa saderengipun winarah sayekti waspada ing paninggal Sang Nata kathah Nalendra manca ingkang mungkul datan sarana linawan Bandayuda amung gandrung kapiluyu dhateng pepoyaning kautaman sabenantara mangsa ngaturaken pundhutaning Ratu Peni Raja Peni Guru bakal guru dadi sesetya yang widuri lumantu sabenantara mangsa rikala semanten Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna lenggah dampar kencana linemek kasur bangun pramedani sinebaran mani-mani Hermawar Bandawida pinalingan lisah jebat kasturika ngas Gandharira mangambar dumugi pangurahan Jawi sira kamanusaning Sang Nata panyayah Bathara Wisnu mangejawantah nujuari sajuga dinten Lespati malih Sang Nata ngawontenaken siniwakan agung sinten ingkang kepareng sowan munggi ngarsa caket palengganira Sang Nata anggih benik marnanira ingkang putra satriya parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnu Brata ya Raden Kusuma Kilatmaka dasar satriya bagus warnane banyak pasmane nom dasare kuning pakulitane rengga-rengga dening busana sebar wonten kersa dalem ing Rama suku Jaja teken janggut ngapurancang astane mukul lirkon jeming Bantala Raden Samba Wisnu Brata semambung pungkur bebenteng Ndarawati satriya gerbaruci kekasih Raden Haryustyaki ya Raden Singomulan Jaya ya Raden Tambak Yuda Banyak Kapulaga Bima Kunting pirangga bebenteng nagari Ndarawati Raden Haryustyaki mambung pungkur waraka dalem paring dalem nama Sang Nindya Mantri Mungkur Kana Patih Udawa Rekana Patih Udawa semambung pungkur Sang Hyakura kadang sentana andir iswaranira kaya samudra tanpa tepi
Parang dilirap si jam pramanem bebasan ron datanik bah maruto datal lumampah ingkang kapiyarsa mung sareng di dalem kriya geblak gending yang kemasan ingkang sami nambut karya pating careng kula pating careng klik-klir ganti Wandaraga kaya swaraning bangsa Lokananta ingkang ngono mangungkung boten madya gantang ditabuh para dewa disindeni para widodari kawistara anyut-anyut pecah asli sriling swasana ingkang kinarya pecah asli sriling swasana nagari Dwarawati nampi swanipun Nalindra Trajutresna Prabu Stijo kadherekaken ingkang paman kekasih Raden Pertimanggana Sang Pratangga Pati wis panjenengan kosong titilan disang moko kepalang ngasih moko didarebek sang Joko abdi dalem para bocah para Gusti Joko paloro banyak dalang sawu gali ugi kanan saha kiri ingkang sami caos hormat sang nata sayekti song-song bilang katon gwebyar tambur slumprak tipis kolondoko pangambalan-balan dinarung swara jimeglung mungkin samudra sejati alur bandeng kang ngurmati sang nata legasine mangka horeg sang Joko kadang sentana saya kang seksualira kanca maju ayo kanca maju sang nata legasine mangka ayo kanca maju jalek-jalek clorot
Leng-leng yen ingkang sasongko wayah nyokang lagi su pas bareng gorengku rumeng uri arek yono sereman daya mandaya sekar rek bawono Jalatri kang kapitane sur yo dening Diwangkara anjrah sumembur saking salira trisang sekar Trinarendra Jok neng nolo sedya asmara dewataning sukmeng nolo salira Maditya Tirtya
Arjo Arjo Arjane bawo Ratune Ratu Utama ambek para marteng tasih Putih Pawalaksana Sinuyudan Prabu Pati Tresno Tresno marang sesami kasinungan budi luhur winong wong para Jawata tan supe mojo semati Pranyata Sri Narendra Nalindra salira Bathara Ewang semono sasmintaning sun bono langgeng muga Bathara tansah ngayomana marang panjenenganing sun kula putraku bocah Bagi Samba padha kanthi raharja kula somanmu ana ngresane wong atuwa sira Samba Wisnubrata Lono nondahat kasuwun dipinami sabdanipun Kanjeng Rama diwajir mentah putra dalem parang Garuda pangandika dalem Kanjeng Rama diwaji kula tampi asta kula kekalih kula pun diwonten mestaka luwih breng pranaja dados norah daging kajuwanan kula dados kaweningan saderengipun Kanjeng Rama beber lampit lenggah sinimangka ingkang putra sampun kepareng sowan ngersa dalem Kanjeng Rama diwaji dupi putra dalem nampi pangandika dalem Kanjeng Rama pindha siniram tirta wae suwindu turta wanci enjing asrep rasing manah kula yen to Kanjeng Rama diwaji mundhut priksa swanipun putra dalem nampi pangestu dalem Kanjeng Rama ingkang putra parang Garuda boten manggih sambi kala keparenga nyaosake sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhaping kepada mawantu-wantu klono nuhun Kanjeng Rama ya to nggih putraku Samba banget panarimaku pangesture wong atuwa sira tampanana kula pun dipindha jimat lan ingsun dawuh marang jeneng para Samba sumenewa seka sawetara amarga panjenenganing sun sumedya ngacarani yen ora sisip panduluku kang nembe sawanara negara Ndarawati kadang miwerda putraku Bama Naraka Surastija kula non ngestaken dawuh monggo lajeng keparenga Kanjeng Rama ngacarani
rawuhipun Koko Prabu Bama Naraka Sambaya. Stijo sak suwene senggang napas asatriwi padha kanthi Raharja Swanmu negara Ndarawati kula Stijo Narakasura haudhun dahat kasuwun dumirawi sabdanipun Kanjeng Rama Diwaji mentah putra dalem Stijo pangandika dalem Kanjeng Rama Diwaji kula tampi asta kula kekalih kula pundhe wonten mestaka lumebering pranaja dados lorah daging kajanan kuningkang putra dalem diri Kanjeng Rama mundhut priksa swanipun ingkang putra wonten nagari Ndarawati nampi pangestu dalem sinembuh pangajimaning Bathara swanipun ingkang putra Traju Tresna boten lagi sambi kala kepareng ingkang putra Nyaska sembah pangabekti mugi kunjuk sahandap tumepada haudhun iya to nggresom apa Stijo ingsun tampa prayogakna sowan jeneng para Stijo Narakasura haudhun apa dene Dimas Pertiwanggana padha kanthi Raharja nderekke putramu Stijo Bama Naraka nuwun pangestunipun Koko Prabu suwanipun ingkang Rayi Pertiwanggana mboten manggi sambikala kepareng caosken pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu ya tak tampa Dimas Pertiwanggana Samba kula wonten dawuh tak paringi wektu sawetara mangayu bagya rawuh pepundhenmu ana negara Ndarawati kula ana ngestuaken dawuh Koko Prabu Stijo ingkang Rai Samba Wisnu Brata nyasken pangabekti kula kunjuk saha Raharja rawuh wonten nagari Ndarawati oh iya adikku di sing banget dak tresnani nampa pamuji musuhanipun Kakang ora ana sambi kala pangestuku tamparana kula pun dipindha jimat semanten ugi Paman Pertiwanggana sami Raharja ya nampa pamuji ora ana sambi kala kula Samba Wisnu Brata syukur bejo sewu anggere Stijo Raharja to ger sowan wonten nagari Ndarawati pangestunipun pamarestiyake mboten mangke sambi kala syukur bejo sewu Kang Mas Pertiwanggana nggih Basuki ya pamuji murana sambi kala Dimas Tiyaki syukur ger anggere Stijo ingkang abdi kepatihan mboten badhe kantun wilujeng to ger rawuh wonten nagari Ndarawati pangestunipun Siwa Patih Udawa mboten mangke sambi kala syukur sampun dangu kula antu-antu kampir wonten Widara Kandhang sajaipun dangu mboten sanja wonten Widara Kandhang pesenanipun sampun kula samektakaken kuwi gantos wekdal Siwa Patih Udawa matur sembah nuwun Raden Pertiwanggana wilujeng ya napa pamujine Kakang Udawa ora ana sambi kala syukur Stijo haudhun janur gunung Kadingaren jeneng para diderekke pamanmu Dimas Pertiwanggana sawana negara Ndarawati kanthi sumengka pengawak bojro katitik riwiwi jiliska muga raka berang sapi dodot gumlarah ora keberning setake Stijo aja nganti wigiringa-ringa yen to kowe wigiringa-ringa paribasan ngumbar wisa sajroning daging saya bebayani kula tak parengake mingset sawanmu murih panjenengan ingsun bisa nampa kabeh kang dadi aturmu Stijo Purwa kadining carita latri puniki saya titanedya katur piwulan
amung suka caos palupi oh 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 kepareng matur Kanjeng Rama Diwaji sawu lepat kalpatanipun ingkang putra Stija nyuwun gunging pangaksama yaya to nggih Stija Bama Naraka iya amarga yen tak pespadake sika jaiting netra lekering medana wancasing cahya jeneng para semedya matur ana ngersane wong atuwa sira mula tak pareke sadèrèngipun putra dalu Stija matur ingkang putra ngaturaken tebasi disukul binuntelan ron kalapa ya ora dadi apa Stija sepisan sowan kula nusa dalem Rama Diwaji nyasip sembah pangabekti mugi kunjuk ya tak tampa kula pangestune wong atuwa sira tampanana kula pun dipindha jimat dening kang angka kalih wigatos sowan kula nganti pepundhen kula paman Pertiwanggana sowan kula wonten nagari Ndarawati sumedya pasrah pejah gesangipun ingkang putra Stija Bama Naraka Stija Daudun jeneng para sawanara negara Ndarawati dina iki kepengin pasrah pati urip inggih coba to kowe inggal waloka sejatine jeneng para Stija Darbi sedya apa yen to panjenengan ingsun bisa nyembadani wong atuwa sira Ndarawati ana paribasan anak polah wong tuwa kudu pradah sumedya tak pinangkani kula Stija Rama Diwaji piye Stija dadosna kawuningan ingkang putra Stija jumeneng ratu wonten nagari ing Traju Tresna nglenggahi klasa gemelar tilaranipun Siwa Prabu Bomantara lalampahan Tunggarana sakwangke mangertos kula Tunggarana menika kebawah menapa Traju Tresna nanging sakmenika Tunggarana dipun aken Dimas Gatotkaca pramila kula nyuwun sabdanipun Kanjeng Rama Diwaji kula semedya nyuwun wangsulipun Tunggarana mugi saged Tunggarana wangsul wonten ing tlatah Traju Tresna Kanjeng Rama Diwaji ewang sumara sasmintaning sun om bono langgeng Stija Daudun apa kowe ora ngerti dedongenan sejarah Tunggarana tak jarwani ya Ger sejatine Tunggarana iku biyen iku pancen bumi negara Pringgondani nanging rikala jaman Prabu Bomantara jumeneng ratu adipati kang lenggah ana ing Tunggarana yaiku Prabu Kalapustaka ndoyong penemune banjur diaku Bomantara nanging sejatine iku bumi negara Pringgondani amarga sejarah Tunggarana iku ana paugeran Jitapsara siji dening kang angka loro ana pujangga Pringgondani kang ngerti sejarah Kadipaten Tunggarana yaiku pujangga wujuding buta nama Dikya Kala Simberkatok lamun to jeneng para sumedya njaluk baline Kadipaten Tunggarana iku sejatine ora bener jagat Dewa Bathara
Rama apa nggih Restijo? Kula mboten mangertos rumiyin sejarahipun Tunggarana menika kados pundi, nanging ngertos kula nglenggahi klasa gumelar. Pramila yen to dinten menika kula mboten saged nyuwun wangsulipun Kadipaten Tunggarana pilalu kula mboten mangertos sarating Pertanggapati. Nanging tumindakmu iku ora bener Stijo. Mergo tumindak kang kaya mengkono iku ana paribasan dumadi ana gumlaring jagat iku siji dalan pati loro judul telu wahyu papat lumaku ning kodrat iku ora bisa didelok nganggo mripat ora bisa digrayang nganggo tangan iku muhung pangwasaning Hyang Widiwasa. Dadi upama kowe gayuh dudu sak mestine ora bakal kelakon. Upama kelakon iku amung sak kedheping netra nanging ora paribasan wong urip iku ngunduh waing penggawe sing nandur ala bakal ngunduh ala sing nandur becik bakal ngunduh becik. Dadi upama kowe arep gayuh Kadipaten Tunggarana iku paribasan gayuh dudu sak mestine Stijo. Koko Prabu piye Dimas Pertiwanggana? Pramila kula sewar wonten nagari Ndarawati dipun kanthi klayan yoga kula bama Narakasura menika sejatosipun yen to Koko Prabu menika mboten nayogyani tumindakipun yoga kula Stijo bama Naraka saengti wonten pundi lenggahipun tiyang sepuh kedah angayomi dhateng putranipun Koko Prabu Pertiwanggana. Kula wonten dawuh. Aku mau rak wis saloka to. Yen to pancen bener-bener tumindake Stijo, ana paribasan anak polah wong tuwa kudu pradah iku wis nanging delok-delok polahe anak ngono lho. Mongko dina iki tak jarwani ya Dimas Pertiwanggana lan kowe Stijo. Dina kang kepungkur ingsun iku napa-napa saka negara Ngamarta kang surasaning dina iku panjenengan ingsun sumedya rawuh ana negara Ngamarta amarga bakal misuda prunanku Gatotkaca sumedya diwisuda pinangka Maha Senopati ana negara ing Ngamarta. Nanging yen ana dadan kang kaya mengkono iku ana paribasan ngriwok ngempul barung sinang Dimas Pertiwanggana. Bab menika ingkang rayi mboten mangertos Koko Prabu ingkang baken sowan kula kekalih klayan yoga kula pun Stijo menika badhe nyuwun pengayoman. Yen to Koko Prabu menika mboten badhe ngayomi Stijo kula mboten trimah menika mangke. Setyaki, nduk cara penemumu piye Dimas Setyaki? Kepareng matur Koko Prabu. Iya Koko Prabu kula aturi nglenggahi sabda Pendhita Ratu. Kula aturi nglenggahi prasetyanipun Koko Prabu kedah ngayomi kadang-kadang Pandhawa. Mongko rikala semanten Koko Prabu sampun prasetya paribasan Koko Prabu klayan para kadang Pandhawa menika kreta sakudanipun. Pandhawa menika lan Koko Prabu paribasan kreta klayan kuda lan kusire. Kusiripun menika Koko Prabu jaran miwah kretane para Pandhawa. Koko Prabu kedah nglenggana rikala semanten. Nanging yen aku nglabuhi Stijo ora ana ilange amarga Stijo iku putraku. Nanging yen aku abot Pandhawa tegesipun kakang lirwa marang kewajiban pun kakang ora ngayomi putramu Stijo. Bab menika kawicaksanan Koko Prabu kula semanggaken ingkang bagen Koko Prabu kedah nglenggahi sabda Pendhita Ratu. Koko Prabu menika sampun kalungguh jagat nalindra panjalmaning Bathara Wisnu panuksmaning Bathara Wisnu telung perkara kedah nglenggahaken menika Koko Prabu.
jagat Dewa Bathara stijo haunun ya kelenggan iku ingsun saguh ya durung karuan ora saguh ya durung karuan amarga cara wong lumaku wong atuamu iku mangu-mangu dalan ndi kang semedya rak tempuh stijo tatkala narepa Kresna tan tulus hanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta kekalira minggang rata tertumyangaken Kang Sarutama tan wyartan magawe pupuk niguna Sang Resi lasu marukataru jwala sebyet eca gene bal pangandika Prabu Sri Bathara Kresna kaya tugu sinukarta tugu barang kang ora bisa ubah sinukarta rinengga sinungging-sungging cinawi-cawi awit kabujung rembag layaninging putra Prabu Stijo miwahi kang rayi Raden Pertiwanggana jroning penggalih mangu-mangu Prabu Sri Bathara Kresna persasat nonton Darawati lenggah siniwaka datan saged munjal yuksma kasaru geger siniwakan agung nagari Darawati sinten ingkang dados kendhorek sanggaring para kadang sentana Darawati ora kuyu-kuyu utusan saking nagari Ngamarta sinten ingkang linggas tinggil Biratarata Darawati ora kuyu-kuyu putra Jodipati Ragil Jodipati Bambang Antasena dados kencingak Kang Maraswadi Goncana Dayu Halo Dayu ya ya ya
totrap silaniro alon tejo tota lenggah gengasaning Srina Rindra tuwando sanyon mangarso tanono kuciwa raras Ewang sempurna mangat diluwih bono langit yen ora sisih pandulku kaya purunanku Antasena kang nembe munggah tinggil ana negara Ndarawati saksuwene senggang napas sasatriwi padha kanthi raharja kula Antasena nampa pangesture Siwa ireng ora ana sambikala sewanku sembahku tampanana ya kok iya Antasena iya kadingaren Antasena sawana negara Ndarawati aku dhewe iki ya gumun lupute sing kongkon apa pancen aku iki sing pancen ora ngerti dunung ayo sak jengke rak ya agi pisan iki to Antasena dadi kongkonan monggo wong ireng kudu riye presa ha nek Antasena iki wong ora duwe negara ya sing gedhe pangapuramu ya kok ya nggih Antasena iya saksuwene senggang napas kula apa to wigatimu janur gunung kadingaren ana negara ing Ndarawati wis diparengake matur ana kersane Siwa Bathara Kresna iki iya nggih Antasena lamun wis diparengake matur aku tak matur ning nek ana tuna luputku aku njaluk pangapura iya nggih Antasena iya dene sepisan sewanku nyaoske sembah ana ngersane wireng iya nggih Antasena tak tampa pangestune wong atuwa sira tampanana tak pundi pindha jimat tenan iki dene kang angka loro aku ngaturke sembahe Siwa Prabu Puntadewa Bapa Janaka Bapa Werkudara Paman Nekula Paman Ragil lan ora bakal lali sembahku lan sembahe purunanmu Janakawati kunjuk ana kersane wireng iya nggih Antasena tak tampa sembah kadang-kadangku para Pandhawa dene kang angka 3 sawanku ana negara Ndarawati diutus kelayan para pepunden cekake kene ya wong dina iki wireng rawuh ana negara Ngamarta ra wis ana Nawala to dina kang kepungkur nah gandeng wis ana Nawala kang dumadi ana negara Ndarawati saiki aku didhawuhi karo para pepunden sawana negara Ndarawati ku supaya methuk kowe ngono lho aku nek rembugan ora perlu telaten-telaten yo gek mangkat aku nek rembugan kokian rembug ora telaten ngerti to watak Antasena aku nek kon glenak-glenik rembuganmu nek gelem ya gelem nek ora ya ora ngono nek aku karwane le golek sangu ngono lho nek aja kuwatir aku saka negara Ngamarta wis diwenehi Purbawasesa nek bab ragat aja kuwatir tak rewangi nyelimput-nyelimput karo Janakawati kepeng arep tak nggo methuk karo ireng kuwi supaya dina iki wireng rawuh ana negara ing Ngamarta sak perlu ngestreni wisudane Kakang Gatotkaca bakal dijunjung karo
para kawula lan para pepunden pinangka manggala yudaning senopati ngono lho. Kula wis rasa perlu mikir werna-werna. Yen arep ngersake titian apa? Nitih Reta Kencana mung kari kendika. Ragate entek pira? Bayar ora dhisik. Gampang karo aku. Lah kok kaya mengkono rembuke cekak aos aku aku kira rembukan nek kon telaten-telaten moh ya mung gampange ngene ya saiki ayo kita tak derekke ana negara Ngamarta ngono wae Antasena piye ndadekno pangertimu ya Kir negara Ndarawati kelenggane iki lagi peteng dedet kaya bangun kasaputing lebu ora pati panjenengan ingsun iku ana negara Ngamarta lamun to Ndarawati durung tentrem. Lah kok nganyar-anyari rembuke waireng. Mongko adat sing wis aja meneh nganti diaturi rawuh ana negara Ngamarta. Agi krungu jeneng Pandhawa waireng iki mesti banjur rawuh ana negara Ngamarta. Lah iya iki aku ngerti wae nganti tak rewangi aku sowan rene arep tak derekke kok meso isik semoyo. Mongko adate urung nganti diatur wis janji krungu Pandhawa. Wah. Kaya ngono kae wis nganti. Wah ireng wis ora kaya-kaya ora ngono negara Ngamarta. Sejatine ana apa ngono lho kok. Antasena apa? Ora ana perkara apa-apa nanging sejatine negara Ndarawati wis kaya tak jarwake mau bakal bisa tentrem ingsun tedhak ana negara ing Ngamarta ngesteni wisudane putraku Gatotkaca pinangka manggala yudaning senopati ora bakal ujar liyan pangandikane wong atuwamu Ndarawati kulup Antasena. Lah nek ngono aku tukul gagasanku. Waireng kon taping jagat iki panjalmaning Wisnu telung perkara lho. Wisnu Maya, Wisnu Murti, Wisnu Anjali. Lah, gandeng Kresna biyen kuwi mesti duwe paugeran sing cetha. Lah dene dina iki kok nganyar-anyari mesti kena pengaruh. Mesti kena pengaruh. Dadi ngene ya wong cara penemune Antasena. Wong urip kene ora duwe adeg-adeg sing cetha. Mesti gampang kena pengaruh. Melu kono urung karuan bener. Melu kene ya nek cetha. Mula paugeranku mesti waireng kena pengaruh ngono wae. Jaja monta pindha kinetap. Netra kocak mondar mandir hidup nyomangolo cokro kerep kandang wojo gedruk siti bantolo sumung-sumung jajan niro Wekdal kula suwun Kanjeng Rama Diwaji. Sing ati-ati stijo eling iki ana stinggil Birantarata putra dalem sampun anggadhahi purbalan wasesa. Badhe kula suwun kagem mangsuli Dimas Antasena iya sing ati-ati. Dimas Antasena padha kanthi raharja suwanmu ana negara Ndarawati. Kowe lah Kakang Stijo yo pangestune Kakang Stijo ora ana sambi kala sewanku. Bektiku tampanana ya Kang. Ya tak tampa. Ana apa kok maju ora ditimbali tikel wimbane Kakang Stijo. Dimas Antasena apa? Sowan marang negara Ndarawati kepengin boyong Kanjeng Rama Diwaji. Iya pancen aku diutus karo para punden.
dina iki aku kudu nderekke Waireng ora negara Ngamarta. Nuwun sewu ya Kang, mesine kowe mau rak ya wis midhanget Kang dadi aturku merga dina iki arep wisuda Kakang Gatotkaca pinangka manggala yudaning Senopati. Mula aku keraya-raya tekan kene iki nek baliku ora nderekke Waireng. Wah ora dipercaya meneh aku karo para pepunden. Dimas Antasena, apa Kanjeng Rama wis paring wangsulan marang sira dina iku ora bakal rawuh ana negara Ngamarta. Merga negara Ndarawati lagi taman pagebluk. Mula yen kena tak eman lan kena tak pringgake becik kowe baliya rembugku iki aturna ngersane Paman Prabu Puntadewa Sakandhang. Menawa Kanjeng Rama pancen tak kukui dina iku ora kena rawuh merga menggalih negara Ndarawati kang lagi taman pagebluk. Oh ngono. Ya. Ya matur nuwun rembugmu. Kowe mengkono ning ora tak tampa. Mergane kowe iku ya arep putrane wong Kresna kae, wong kuwi duwe negara dhewe. Kowe iki lenggamu ning Traju Tresna, ana Ndarawati kowe iki ya daya, Antasena ya daya. Ora ana daya kok balekke daya iki ora ana. Wangsulan karo pun Kakang, wangsulan bae wong ora bener kok Kang kowe iki. Saiki ora usah perlu kakean rembug. Saiki Kakang Stijo arep apa ngono wae. Antasena piye? Saiki blak-blakan Kanjeng Rama Dewaji ora tak parengke rawuh ana negara Ngamarta iki amarga Stijo darbe gegayuhan. Nanging kowe kok ngriwuk ngempul barung sinang malah kowe arep wani karo pun Kakang dina iki kena nanging ora ana stinggil binata-rata ana ngalun-alun papane lah blai iki ana paribasan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan iki ya iki engko rembugmu kaya ngono ki nek iso mbok ora sah wong kowe karo aku ki sedulur mengko nek nganti selaya rembug gedene selaya bab aku karo kowe cilik nganti ana ludira netes ora prayoga wong Antasena karo Stijo ki sedulur kok jotosan mbok ora hidup sing baku ki kudu metu jaba ngalahke Stijo ora mau tak ulungake we lah nek ngono ya tak saguhi nek aku ora mijeni lho ngerti sing tak karepke ora mijeni ya wis ngerti lah nek ngono sing baku aku ora mijeni lelakon iki wis wong Kresna aku njaluk pamit minangkani pamundhute Kakang Stijo Bawa Naraka tak ngenteni ana alun-alun yo nggih Antasena sing ati-ati. Ayo Kakang Stijo aja kesuwen. Ayo aku mancing alun-alun tak dereki diwak. Ayo rasa kesuwen.
Dimas Pertiwanggana kula Koko Prabu kepiye lelakon iki malah ana paribasan kriwikan dadi gerujukan geguyon dadi tangisan ingkang bagem Koko Prabu sagah ngayomi dhateng yoga kula Prastija yen to Koko Prabu menika sagah ngayomi yoga kula Prastija mantep rasing manah kula kedah sakmangke Stija saged angrebat bumi Tunggarana nanging carane pun kakang rumangsa peteng dedet limengan kaya bangun kasaputing lebu. Koko Prabu mboten perlu pas kuwatos mangke kula sumedya sarembak layan Koko Prabu ingkang bagen Koko Prabu anyagahi ngayomi dhateng yoga kula Prastija Bama Naraka. Ya Dimas Pertiwanggana ya Setyaki. Haun piyat saka palenggahan arep tindak kendi Setyaki. Kula badhe nututi Anggir Stija miwah Anggir Antasena. Yen mangke Anggir Antasena Anggir Stija menika sami bandha yuda wonten nagari Ndarawati kados pundi? Pasulayane Stija klayan Antasena iku pasulayaning Kadang. Cilik loro gedhe tekaning pati ora ana wong alok-alok merga iki sedulur. Nanging Setyaki upamane mengko liyane Stija ana kang sumedya gawe cilakane Antasena iku kewajibane Dimas Setyaki enggal dipenggak aja nganti ana paribasan ludira netes ora negara Ndarawati. Yen mekaten kepareng kula medal jawi maratitesaken para Kadang Sentana kula hamlapat Anggir Antasena miwah Anggir Stija yen wonten tiyang sanes saking Trajitresna menapa ngamarta kula kedah cawe-cawe mengkono Setyaki. Haun Kakang Udawa wonten dawuh Kakang Udawa jejere wong tuwa aja nganti Duna dungkap nggonmu Maranata Sanggya para Kadang Sentana ingsun sumedya kondurake daton budhal kang para sowan ngestuaken dawuh kepareng abdi dalem kepatihan nyun gunging pangaksami kepareng bidhalaken Sanggya para Kadang Sentana. Kakang Udawa iya semanten ugi ingkang putra parang Garuda Kanjeng Rama diwaji kepareng nyuwun pamit medal jawi samba aja kaya bocah cilik enggal kowe metu njaba ngamuningani budhaling para Kadang Sentana. Kula ndon ngestuaken dawuh Dimas Pertiwanggana nderek pun Kakang munggah sanggar pamujan. Inggih Koko Prabu suwawi kula dherekaken. Oh titip prasadanira Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ngrenggani sabda Pandhita Ratu sabda pangandikan Pandhita Tupen Ratu gedhe panguwasane ingkang kinarya pratandha yen Nalendra ngendika rata tiyang sanegari yen Pandhita datan wolawali pindhawe Kresna tumaming patra seta datan lumebek kondra gedaton Prabu Sri Bathara Kresna kahayap Sanggya Prabdi dalem para bocah para gusti patinggal biarengganing busana panyayah panten binayang kahari.